Gampang ayo. Nggih, Pak, Mas. Wis bar bar nang podo kontur kabeh. Hehehe, dawa kontur ge. Loh. Aku ki jane piye to? Kepiye to? Anak bojo kabeh ning kene lah anakku tak melok-melok ngono kuwi lho. Lah iya. Yus ben eh kaya. Enggak apa-apa ya. Nyengguyung hajate Pak Sati Budari. Dawite ning omah paling ya ora adang. Iya, mlumpuk ki wis rasa adang kaya. Wes. Ayo Mas Yano. Padalang. Nggih, pripun? Saiki ngene. Iya, piye? Alhamdulillah awan iki terang benderang. Jan ora ming awan iki. Dek iki, dek bengi iki, wes. Wes to Padalang. Heeh, piye? Iki yo mung doa restune para penderek sedaya nggih to. Tenan yo Mas Yano, tenan. Restu niki. Apik. Iki wau alhamdulillah pengiringe mbludak. Jan tenan. Kira-kira wong pira wong 750. Wis pira-pira disembadani Mas Ana. Diniati Mas Ana. Nggih. Lah niki ngeten padahal. Kepiye Mas? Kula kalih panjenengan awit kala wingi kala ben. Iya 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 iya. Saged silaturahmi wonten dalipun Bapak Sadin Ibu Sudarti. Sudarti. Saniki ngeten lho padahal. Kepripun? Awake dhewe kudu ngokeh-ngokehno le silaturahmi. Kedah awit napa Mas Ana pripun? Sing sapa gelem silaturahmi insyaallah akan dijembarkan rezekinya. Ngono ya. Dan dipanjangkan umurnya. Amin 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 amin. Wontenik. Sugih sanak kadang pawong mitra. Ngendikane Pak Nur Salim. Piye? Bismillahirrahmanirrahim. Man akhoba ayub satu lahu firizkihi wayung sa'allahu fi asalihi falyatakilah walyasil rokimah. Artinya sing sapa gelem ngokeh-ngokehne silaturahmi insyaallah akan dijembarkan rezekinya dan dipanjangkan umurnya. Allahumma amin. Amin. Wah, jantenan wayano. Iki wis sampuh tenan. Padahal kepiye? Niki lho iki wis teko kene. Rada mundur sik, rada mundur sik. Mundur. Ha, rada mundur. Sik. Ayo, mundur. Esnya kan belum entek. Urung rata kene ya urung rata. Padalang. Ya piye Mas Yano? Sing penting niki temanten sarimbit Mas Joko kalian Mbak Ayu didongak-dongakno muga-muga anggenipun gebyur wani rumah tangga dadosa keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Mangono ya Mas Yano. Amin amin. Iya iya. Wis disebut ning Al-Qur'an surat Ar-Rum ayat 21. Lah ya wis ngono. Oh ngono ta. Oke nek artine utawa jlentrehe piye gak ana. Isine. Oh iya. Isine. Lah iya. Isine. Aku aja tenan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddah wa rahmah. Inna fidzalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Pedot pedot lek musuh aku. Pasih men kowe. Njon oleh kok ya. Jan rumah saku pasih men iki. Padahal. Kepiye Mas? Sing penting niki para penderek temanten kakung saking Saradan. Karo cah gadung sing cah nom-noman sing rotok koplak-koplak niku nggih. Lho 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 lho. Lho, saiki sak tadudoi. Eh koplak kuwi to. Ngene lho maksudnya wis gedhe iki radang padha rabi. Oh oh. Syaraté rabi sampean ngerti para wadalang? Syaraté rabi. Syaraté wong rabi ki wong lanang khususe wong lanang kudu duwe ATM padalang. Lho lho lho. Sing isine dhuwit 1 juta. Lah nek ora duwe Mas kok iso ngono wong ATM ki perlu lho, ya ragat lho. Nek lebokno ning bank nek ora duwe dhuwit lebokno apa? Eh Mas, sing penting duwe ATM. ATM ki apa jajal? Lah ya ATM kartu. Lah sampean ki ketinggalan zaman. Wong lanang nek pengen nikah ki kudu duwe ATM alat tusuk manual, Bro. Oh, alah jebule. Pedat e. Lah nek ora duwe kuwi terus piye jajal? Lah kok sejuta cinta nggih? Isine dhuwit 1 juta cinta. Eh ora nek cintane ya. Dhuwit niku urupe napa padalang? D U I T. Nah, pisanan D. Nek wis duwe alat manual, ATM mau. D. Iya D. Niku harus berdoa. Oh dene. Ora kok kudu dhuwit sing jutaan yo gak ya. Huruf kedua U. Usaha. Usaha. I. Berdoa kudu usaha. Heeh, iya ya doa usaha terus I. I. Ikhtiar. Oh, ikhtiar wis tarik padha harus sedekah ngono. Iya ya, enggak telek muji meneng eh wis. Diuruki wis terus T. Harus tawakal. Tawakal. Lah isine 1 juta. 1 juta. Wong lanang nek wis nikah Mas Joko nggih, 1 juta niku se niku artine kudu setia. Oh iya kudu iya ya. Lanang wadon. Lah ngono. Terus ju harus jujur. Sampean karo Mbak Ayu kudu jujur. Sok ben nek sampean ning Kalimantan, Mbak Ayu ning Caruban, ya padha saling percaya. You understand? Yes, oke. Okay. Terus apa? Ta. Kudu tabah ngadepi apa ae.
Lah saiki khusus Mbak Ayu. Iya, iya. Ponakanku dhewe. Omong ana. Kowe mulai saat iki ya Cahayu, kudu gelem nglakoni Molimo ya, Nduk. Weh. Lah kok iso Molimo ne ulangane paman karo putra kok kaya ngono. Molimo ki madat, madon, napa? Madat, madon, pinum, judi. Ilmumu kejelek. Molimo. Wong wedok nek wis nikah kudu nglakoni Molimo iso mlumah murep mlebu metu menak. Lah kok malah neh kaya ngono ora genah to kuwi? Mlumah murep murep mlebu metu menak. Ora. Iku wonten werdine. Oh, dadi ya ana kabeh. Mlumah Mbak Ayu. Wong wedok kudu iso ngadahi ruwet runtenge ning keluarga. Apa meneh sombene ditinggal ning Kalimantan. Sopo sing arep tinggal? Lho. Mbak Ayu, Mbak Ayu di Caruban, Mas Joko di Kalimantan. Waduh, biacok mengko. Kok iso lho ngeget-ngegeti wong. Peng pindone mlumah mengkurep padha. Wong wedok nek wis nikah kudu iso dadi tutup, ibaratnya tutup. Iso nutupi wadining keluarga. Dadi pomono olone wong tuwa. Ya wis kudu ditutupi. Wis ora usah diomong-omongno ngono to. Oh iya iya iya. Peng telem lumah murep mlebu. Mlebu. Kudu gelem nampa apa ning kayane kakunge. Mas Joko nggih. Oke. Peng papate metu kudu iso ngatur ekonomi keluarga. You understand? Yes. Peng limone. Peng limone menak. Menak. Wis padhalang gandeng iki ketok ya padha guwayeng. Iya. Niki monggo manten sarimbit Mas Joko kali Mbak Ayu. Monggo selawatan bareng muga-muga manten ben barokah. Allahumma amin. Selawatan bareng-bareng nggih. Dawe Rama Yai saka Bojonegoro sak cethil-cethil wong ning donya yen ora gelem maca selawat. Ning sing sapa maca gelem maca selawat satu kali dilipatkan 10 kali kebaikan. Tenan Mas Yano. Dadi selawatku ora kok dicano ning nggon masjid musolaga. Ning pahargan malah apik pijine selawat ngegonggongne asmane Gusti Allah. Cocok selawat tombo ati. Iya. Bareng-bareng nggih, awake dhewe mlebu swarga bareng aku kek dhewe sampean guriku. Nggih, ngoten nggih. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi ismila isolatan ada imatan bidawa mimul. Ayo bareng pisan gas, Mbak. Yo. Allahumma bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ampunilah dosa kami ya Allah. Ampunilah dosa para pendengar teman-teman kakung saking saratan ya Allah. Ya Allah, mugi-mugi Bapa Saten Ibu Darti anggenipun ngagas-ngagas kang putra ya Allah. Saged turah turah melawah barokah ya Allah. Ya Allah kabulkanlah dan izinkanlah kedoaan. Lanjut padalah. Oh, iki. Ayo kanca budal ngaji. Nyang kengetan. Isine kitab suci. Budal ngaji sowan marang Rama Yai. Sok pinter aku sang ngomong gak haji. Pisan kak sik. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana ada imatan bidawa memutirai malam jemaah. Ayo sholat berjamaah sebab iku acarane langkung kadang nganggo kopiah kalungan sadada bareng sujud sing atuh panitia
Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Wis ngene iki splong awake dhewe nyekel mic karo ngibadah Allahumma. Amin. Amin. Kripik kripik telo. Nggih. Jaluk purang lho. Mangkel Demas. Padha enake to yo. Siap grak. Rodok maju sadi grak. Alah alah. Wis manut to, Nduk. Wis. Hop. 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 Rodok rene grak. Hei, wong gadung kabeh ngingetono. Ah iya. Wis sapa iki? Lah wong manggul lho diwedhai malah kaya kemplang lho. Tobiat aku. Wene panas kaya. Nek arep dadi manggul iki adus sik lho aja ngisine wong ngono kuwi. Ngono kuwi ya. Teko mukeri sawang tok. Wis adus pas wingi jane yo. Waduh, ngesano priase lho, Pak. Kentean wedhak. Lah sak cepuk dhewe lho gila. Terus bene Mariha Budarti kaya. Bapak Ibu niki mungkin juga napa mboten saking anu sing kula tekoi saka Jaradat. Oh iya. Biasane teng mriko sitok-sitok napa bareng? Eh somben aku tangkap dhewe no tanggal 11 iki. Aku kok tak melo iring-iring. Rampunge so apan. Siap, Drak. Ayo. Anu, apa ini jenenge? Iya, apa ono ono. Anu dikatakan. Dikatakan. Waju. Ayo. Waprek kowe nggo. Kil waju. Iso ora kil waju kuwi sikil kiwa maju. Oh alah. Wong danten iki nek ngantuk piye singkat-singkat. Kil waju plek. Ya wis ngono tok plek. Kil ngentut. Walah alah kok ngentut. Iki piye to wis. Tu wa gampat manam 78. Bagaimana pasukan joget siap? Edian. Wah, kena brune barang. Tak tes pakai bahasa Inggris. 1 2 3 iki kok iso bahasa Inggris ora. Wah. Bocah iso butek koyo ngene iki lho. Dijajal Mas, dites. You and speaking English and mboten ngertos. Kayak suka ke bocah ngene. Oh, sampai kuwi. Iya. 1 2 3 4 5 6 7 8. Are you ready, legend? Understand. Are you ready, legend? Okay. Oh, tanah juga iso. Cok, saya buatkan sebuah lagu dari Peter Pan yang berjudul Love of Guts. Pake jaranan. Oh. Kuwi gak ngerti ya. Eh, kosek. Apa? Lah lah, love kuwi ngono asmara, gat kuwi gubuk-gubuk. Oh, iya. Lah yo. Iya. Merane. Yo. Ayo. Tangan semuanya di atas. Rodok. Rata pakeke pantat goyang sih. Tenan iki ape ya 7 8 dilanjut no baris rotok ini kita datang nih datang 1 2 3 4 5 6 7 8 lanjut lo wes ora cocok blas ulangane angel tenan iki muridnya kowe mulih dipethuk dipethek karo dipo kowe engko nek yo ketok kok ngatak iki lagi kelas 4 SD ngeset kae jan ora cocok blas ka lho pake wis nggo gandan ning guri ka lho iso ngene ya DP iki yo menang kae iya ora melawan ke ora melawan heeh ngono malan malah yo ndak eh Dumas loro manggel loro maju. Ayo. Loro-loro Dumas loro. Lanjut Mas, yuk jaranan. Ayo maju. Ayo set. Ada Pak. Sik. Panawati. Ojo ngene iki. Ayo. Ya cucuke barang iki. Ayo. Wes, kali. Ayot le, ayot wae ya. Wah, aku yo jek pengen wae. Ayo-ayoan nih. Eh.
Yo ya. Owe ong op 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 op. Owe ong. Wis cepot wis ra betah wis. Kemplang. Wis ra betah. Ngono kuwi njaluk bayaran 75 jare. Potong selawe wele. 100. 100 apa mbok utang 50 wae. Padalang. Nggih. Iki eneng Dumas kok daratan. Sing ndi ta? Ning pinggir omahe pinggir res anu sekir tapi kan. Dikenal kenal kenal. Nduk Dumas yang dari daratan US come here please. Iki kok daratan. Gadung apa enak ini? Diperkenalkan mas, diperkenalkan. Yakin gadung sih kayaknya. Kono nenek Joko kini. Bocah kok soayu nih kok yang ini. Jantenan kok mas. Darling, wajah kamu bagaikan bintang di langit. Your face toss on the ski, I love you full darling. Wih so merambak abang lu. Orang so belas aku is manut gue. Padahal piye? Ngerti dong mas, kok caruban ini kayak aku gak wegah jadi cucuk lampah. Terus piye, Cek? Ya menak dadi sabun. Lah kok iso? Lah iki kok teko makan adus. Heeh. Terus aku dadi sabun. Wah, aku ngene teko muni sajan. Aku teko pengen mandek meneng e ngono. Dadi sabun. Ya menak. Tapi nek sing aku dadi sabun sing adus Mbak Darwati repot. Keluane opo? Wes. Rasak-rasak. Pimpinane nek dadi sabun iki sing pomo siti sabun iki wong wedok ayu. Heeh. Pomone lho Mas Aro ya. Ora terus nenggor sabun iki nggo nyabun sapi lho piye. Lah lho aja to. Wong aku sing nyabun budar watu ya repot. Aja. Padahal piye pripun? Katakonane. Darling, what is your name? My name is Nada. My name is Nada. Muni piye Mas artine? Jenengmu sapa? Nami kula Nada, ngono artine. How are you Nada? Fine. Eh. Lho. Piye iki? Piye? Piye? Piye iki? Aku kira pentul mau biar kuwatek. Nyauri piye? How are you Nada? I am fine. Kowe kok ayu to Nada? Ayu Mas nang ngamben jering. Oh, layak lah bungah kok kaya ngono. Uga no. Murah kaya. Dek Nada. Dalem. Ya Allah. Dek Nada sekarang kelas berapa sayang? 9. Kelas 9. Mungkin joget kali Mas Yarno ya Nduk ya. Mboten. Joget karo aku ya Nduk ya. Mboten. Karo aku ya, Nduk. Mboten. Kowe aja ngisine ngarepe wong saratan lho, Nduk. Aku sampean ben ditangkap. Gelem ya, Nduk, karo aku ya. Mboten. Tak rudo parit kok aja ngisine ngarepe wong saratan karo wong gadung sak loran. Tok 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 tok. Piye, Nduk? Gelem apa ora, Nduk? Mboten. Gelem ora? Pilihan satu di antara dua. Kowe milih joget apa milih ambung, Nduk? Ambung. Mboten. Ya. Wayo. Are, wes, yat yat yat. Yo. Woi. Mesake. Ya kok malah jalan. Baru masuk. Wes, wes. Ayo lah. Wes, Mas. Wes, apa? Aku timbang diambung nek bojoku yo moko yo. Wes. Piye ya? Saiki apa kuwi lho. Lah wong cah lanang aku denges isor lambe iki ta ye. Saiki ngene, Le, Cah Bagus. Sampean kelas berapa, Mas? Tiga. Kelas tiga. Kowe nek sekolah tau diulang matematika? Mboten. Pernah diajar matematika? Ate. Ate. Bahasa ya. Indonesia? Ate. Bahasa Inggris? Ate. Umpama kowe tak tes bahasa Inggris yo wani? Mboten. Kowe kere wong. Oh. Bahasa Inggris kok gak wani lho. Wis sing rada menak matematika. Mas Yano. Dalem. Romasaku sampean yo ketok puas tenane nggon bahasa Inggris lho, Mas. Ya jelas iso. Cara tek-tekane to titikane iki bendang gampang iso no. Sampean tak warai. Heeh piye. Para bahasa Inggris bahasa internasional. Heeh. Kuncine ada kursi. Kursi. Kursi itu bahasa Inggrisnya the chair. The chair di kursi. Kursi. Terus pintu bahasa Inggrisnya the door. The door. The door. Meja bahasa Inggrisnya the table. Kuncine mung the, Bro. Berarti nganggo the. The. Ayo teko apa? Oh iya, lah nek pomo kae Mas Ano. Apa? Tuh kan saka wit gedang. Nek wit gedang nopo? Wit gedang kuwi bahasa Inggrisnya the box. Oh iya. Terus nenek kanggo unjukan rejo degan kan saka kae. Kambil nom ki apa kambil nom? Kambil nom bahasa Inggrisnya yo degan no, Bro. Oh, pinter tenan. Iya, kuwi lho. Dan nek cah lanang. Cah lanang bahasa Inggrisnya the boys. Kanggo the ya kuncine. The boys ini the boys. Oh iya. Nek sing putri. The girl. Wedok kuwi nek wedok degel. Degel. Terus nek pomo cah lanang. Heeh. Demek cah wedok. Heeh. Cah wedok molet-molet ngono. Yo wangel, mun lho bodhek iku yo. Ya ben kenal aku no. Nek cah lanang the boys, cah wedok degel. Iya. Cah lanang demek cah wedok. Wedok. Cah wedok molet-molet. Molet-molet. The boys demek degel, degel and the kek kedekek. Wes wes. Oh alah. Wes ngono tibane. Aku gak nol lagu anu to. Will Boots. Eh sopra Will Boots. Apa nek?
Ayo yo. Perahu layar. Yo. Ayo Laras. Ya kan saya gesek kamila, ada rap-rap tanjune segoro. Hop. Ganti coba. Ono apa mas? Ono apa? Kodok ngorek. Eh. Di condro mas. Wah. Eh rambat dah. Dukun mantan kok galak iki. Wis dumugi dawae kodrat. Ana titahing Gusti arupi jalu pawestri. Wo iki carane iki dukune manten iki. Manunggalaken karso arso ngancik alaming bebrayan. Wo sungkem lah kok malah sungkem. Palek kuwi. Oh, jantenan dukune iki ya ora genah iki. Kemareng bekti sungkem ingkang garu. Kakanti kalenggahaken temanten sekalian. Oh. Rama ibu nyuwun pangestu lho malah dicamplet dhewe. Ayo le, wis ajaran-ajaran nang jero. Purna rampung. Sawetawis. Walah jan ra genah tenan. Iki pratamu nek temanten sawetawis purna kene pun kontra kedhu pas manggul lho. Sarekan kadang kula Mas Yanto cucuk lagu saking gaduh. Dungkap salajengipun waosan hastungkara tedha aku njuk panjenenganipun Bapa Nur Salim medal kula aturaken berkahipun doa. Para tamu kepar lenggah rumiyin monggo dipun amini doa mriku. Nggih, matur nuwun. Monggo Bapa Nur Salim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Wonten acara pungkasanipun punika monggo kita tutup. Nyuwun dhateng ngersanipun Gusti Allah Taala mugi ingkang dados kajatipun Bapa Sadin dalah Ibu Sudarti dipun paringi barokah kali kesanipun Gusti Allah Taala sedayanipun ingkang sampun kalampah dados barokah maslahah fitini hatal akhirah. Allahumma amin. Engga kita nyuwun dhateng ngersanipun Gusti Allah Taala nyuwun sapaatipun Kanjeng Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam ridhoillah wa li sabaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'u ma bil khair. Allahumma alif baina masaka wa ba'ayu kama alafta sayyidina Adam wa sayyidi wa sayyidi wa sayyidi Hawa wa alif bainahuma kama alafta sayyidina Yusuf wa sayyidi Sulaika wa alif bainahuma kama alafta sayyidina Ibrahim wa sayyidi Sarah wa alif bainahuma kama alafta sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa kutijatil kubra. Allahumma alif baina qulubina wa aslih data bainina wahdina subula salam wa najina minad dhulumin nanur wa jannibna al-fawahisha man dhahara minha wa batan wa barik lana bi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim waj'alna syakirina li ni'amika musni'an qabliha wa atimaha laina ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya Allah lama salimna wa salim dinana wa ahlana bittini wa dunya wal akhirah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka salam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Purno Pramadi Wasno Pahargyan. Semoga kita tuh sarengan kanthi maos hamdalah. Alhamdulillah rabbil alamin. Bapak Ibu kondur monggo minggah dateng Siti Hinggil Jawat Asto Temanten. Monggo minggah dateng Siti Hinggil Binaturoto kemarang Jawat Asto Dumateng Temanten. Monggo kasun minggah mriko Pak nggih. Bapak Ibu Jawat Asto minggah dateng Siti Hinggil monggo kemarang Jawat Asto. Ngaten nggih. Minggah dateng Siti Hinggil Binaturoto Jawat Asto Dumateng para Temanten. Dudi nggih kula pinangka pengendali resuri saking Pangrenggo Busana Ibu Darti Buriah wonten kegirakan keluhan nyuwun pangapunten ugi kawula piyambak minangka pengendali woro wonten sip tumangsuh kreta basa nyuwun lumutring samudra pangaksami wusana dherek kula jenggundur rahayu ing dalem panjenengan piyambak piyangga mugasane atur menawi taufik walidya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pinaruh hadiraken kunduripun para tamu menawi manten yen cinondro lampahi tansah reruntungan.